iki enake nginung ya, tapi kan lah sing gawek nang nginung. Kuwi lah. Ya ora apa-apa lah. Pesan, Mbak. Iya kok, kas jogging. Apa nih tuh itu? Ya. Mbak, aku nggak nginung. Nginung apa? Mari, Mbak. Apa? Marimba. Ini tak coba. Aku nyalukan. Seger ya, Mbak. Iya. Seger toh, Mbak. Iya kok. Iki lho, produk anyar, dinung seger, gawe yah.